juga thank you to Win Blackpink Purworejo. Ada kasunyatan spesial permintaan dari Mas Adit. Mas Inten, Mas Diki. Ora gampang nompo lelakon iki, aku wis coba ikhlas nanging apa tak lakoni, nompo kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya. Music. Hati itu rong lilo, kowe nyandeng wong liya. Apa iki kasunyatan sing tak tompo? Bebasane kembang mekar ono ing lati, nanging tutu aku sing duweni. Ayo wis cukup lalekno timbang atiku lara, mergo rasa tresno ra bisa dipaksa. Hatiku percaya nek kowe mesti bisa lelake aku sumanding mulya. Devangga Music Purworejo, Sanjaya Bro Audio Sound System. Satu temannya buat Mas Diki CS. Gampang nompo lelakon iki, aku wis coba ikhlas nanging apa tak lakoni, nompo kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya. Nanging atiku wis dudu duwekmu, Gusti tansah krungu apa panyuwunanku. Muga kowe enggal entuk kantiku. Ayo, ayo, ati durung lilo, kowe nyandeng wong liya. Apa iki kasunyatan sing tak tompo? Bebasane kembang mekar ono ing lati, nanging tutu aku sing duweni. Aku
lilo kowe nyandeng wong liya apa iki kasunyatan sing tak tompo bebasane kembang mekar ana ing ati nanging dudu aku sing duwe